Dira. Coba ulangi lagi Meko Mendungnya, aku pengen dengerin lagi. Oh. Nah, kalau gini kan lebih make sense ya. Guru vokal. Ngiter, ayo deh. Ngiteri jagat ngimpi. Ya. Tepuk tangan. Ayo, Pak Wartoyo, kula sampun. Gilirannya sampean Budi. Ya, Nah. dilongke. Oh, niki monggo. Nah, seneng tuh ijol aku. Kena ngajar iki. Besok-besok harus belajar lebih giat lagi ya. Kalau belajar nyanyi itu pakai suara perut. Biar nanti suaranya nggak gampang habis. Oke? Kowe mudeng ora BTB, suara perut iki piye? Suara perut itu dia TP tahu nggak suara perut mak? Iki sing Pak Wartoyo weh. wis. Aku Ya, tetep sembodo no, tak aturi. Ayo nah, ayo B. Nyapus mbok wakili ngono lho. Lho, Lah, ya kan dewe-dewe. Mas ya aku kan yo ngono. Mbak Nika nyomaringi lho, Mbak Nika. Iya. Kan nyedak Mbak Nika tuh. Heeh. Matur nuwun, Maringi. Mbak. Ayo B. Nggih. nyapo. Munggah bareng mau nyapo to ora ki, Mbok. Jane meneng elak wis. Ya ampun, sing ikhlas to yo. Ya, ya. Jole luwih akeh, Mas. lemah teles Gusti Allah sing males, B. Pak Pri, kalong 100 ya. Nah. Ikhlas ora? Kula ra ikhlas. Kowe ikhlas Wale. ora? Ya yo, ikhlas ora? Ikhlas ora? Sing arep megi sapa? Kula. Lah nek Lah iya. ikhlas ora piye? Kok tekon ning Adiran. Lah kowe ikhlas ora mene iki? Ora. Loh, Iya. ikan yo diwene. Ini, iso 95. Eh, Mas, ben kena tinggon dandakne Nih. bayak kaya Mbak Niken. Oh. Lho, jarike ketok api, bayake ben ganti. Ngono. Pak Pri, kalong 100 ya. tigane apa? Tanggamnya apa? Ngimpi. Impin. B. Agak. Ya. Biasane anak wayang aja nyusul ya. Ya, Mangga. Sing